Niki kan kata jomblo-jomblo to. Tak ceritani jomblo kowe. Jomblo. Jomblo fisabilillah ana apa ora? Riyen niku enten. Seorang jomblo fisabilillah. Julukane niku rajulun miskiyun. Seorang jomblo berbau minyak misik. Ana apa ora ning kene? Sing mampu barang akeh. Niki berbau minyak misik, jomblo mambune wangi, Masya Allah. Sopo sing rak naksir kuwi? Ceritane pripun, Habib? Ngeten. Riyen niku jomblo iki asale ya mambune padha kaya awakmu padha. Wah, ganteng iki ora karuan, kaya aku ngene iki. Tapi aku wis rak jomblo ya. Jomblo kedua rak apa-apa. Niki jomblo niki mbah teng rak karuan, pek terkenal niki. Tapi nggih, sumoleh. Nggih, sumoleh. Jomblo saleh nggih. Luar biasa banteng. Masyaallah. Niki dodolan teng pasar, gadah toko. Dodolan teng pasar. Wah, cahayu-cahayu niku do naksir. Nah, enten sing paling bayu dhewe, paling putih dhewe sak kampung. Paling apa? Putih, paling bayu sak kampung niku naksir jomblo niki. Jomblo sing banteng niki. Nggih. Piye carane? Gimana caranya biar lelaki ini jatuh hati dengan si perempuan ini? Terus akhirnya golek cara karena jomblo niki fisabilillah tenan. Beriman tenan, bertakwa tenan, ora gelem digodho-godho ora gelem. Ora kaya awakmu. Di WA karo wong wedok niku. As. Titik. Apa maknane kuwi? Assalamualaikum. Mbok jawab was. Titik. Wassalamualaikum. Terus wong wedoke etok-etok nangkon. Ini capa? Ana apa ora? Ana apa ora? Tobat to kowe jomblo-jomblo. Jomblo ngenes. Jomblo apa? Ngenes. Kowe tak kandhani kowe. Kanjeng Nabi niku dawuh, "Aradhilu amwatikum uzzabukum." Paling hina. Paling weli orang yang mati di antara kalian ning kubur kuwi. Para jomblo-jomblo sing mati jomblo, hati-hati kowe. Kowe jomblo mati, ngenes kowe. Nu Kanjeng Nabi niki sing matur sing dawuh niki. Sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nggih dawuh. Man asyqa. Sapa wong sing jatuh cinta, ana apa ora? Ana apa ora ning kene sing jatuh cinta? Kata nggih. Sik tak lanjutno hadise. Fakatama disembunyikan. Bah, aku ki seneng karo cah wedok kuwi. Sama perempuan itu masyaallah, sholihah. Seneng banget wedoke masyaallah. Kuwi wong lanang wis soleh. Seneng jatuh cinta niki, tapi disembunyikan. Mas, aja sampai as. Aja sampai was. Nggih. Ya aja sampai pokoke. Disembunyikan niku. Terus fa'afa. Jangan sampai bermaksiat, ora usah lirik-lirikan, ketemuan, bonceng-boncengan, alasannya ning pengajian, tapi bonceng-boncengan kalih sinten? Lawan jenis. Ana apa ora? Ana apa ora? Stoblato tobato blu. Terus Kanjeng Nabi melanjutkan, famata terus mati gara-gara jatuh cinta, disembunyikan di mati, mata syahidan, mati syahid. Mati apa? Kowe milih loro antara dua. Kowe pengen nikah apa mati syahid? Nikah apa mati syahid? Halo, blue jo blue. Mati syahid. Perasaan nikah tapi jatuh cinta tok wis. Tapi mati syahid. Kali nikah, pilih di. Milih dhewe.
Sallallahu alaihi nabi. Jomblo iku ya. Iki ngerti HP to? HP niku nek dices gitu. Tambah suwe, tambah akeh, tambah 100%. Tapi nek jomblo iku ngeces iman. Ora tekan-tekan. Meh 50% mudunah. 30% mudunah. 40% mudun ora tekan-tekan, 50% ora tekan-tekan. Tapi kowe nek saya terima nikahnya langsung 50% ora mudun-mudun. Cukup saya terima. Halo. Saya terima kawino langsung 50% ora bakal lobet. Ora bakal bateremu entek 50% tinggal, Bu. Tambahin dong. Tinggal, Bu, sempurnakan ngeces 50% sisanya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bari iki mulih njaluk wong tuamu kawin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah bondone pripun, Mbek? Ono kok insyaallah ono. Amin Allahumma. Amin. Tekan budi wae. Cah wedok kuwi mau. Nggih, sing bayu sing putih mau. Gitu. Etok-etok tuku barang. Berpura-pura membeli suatu barang. Barang iki tuku sing rada abot, sing sekirane wong wedoke ora sanggo dhewe. Digawakno wong lanang iki. Mas, ini saya keberatan kalau bawa ini sendiri, Mas. Tolong dibawakan Mas ya ke rumah saya. Oh nggih, mengke nek sampun tutup tokone saya bawakan ke rumah. Oh nggih. Wong wedoke seneng is. Hore-hore. Mulai, ya ta? Terus tutup toko. Cah lanang sing banteng jomblo niku. Digawakno barang e, diantarno. Ketuk pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Dibuka. Mau ditaruh di ruang tamu. Ini teleh ruang tamu. Oh, jangan, Mas. Ditaruh di kamar aja. Saya perlunya ditaruh di kamar. Oh iya. Iki polos iki. Saiki jomblo polos ora ono. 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 Aku polos. Akhirnya jomblo niki saking polose dibawa ke dalam kamar perempuan itu. Di mana, Mbak? Item mriki, item mriki. Ditaruh di dalam langsung lawange dikunceni, dikunci, kuncinya disembunyikan. Terus nyun sewu. Nggih akeh cah cilik ya. Perempuan itu nyun sewu, telanjang dan minta dizinai laki-laki itu. Mas, saiki sakarep Mas, aku mbapakno sakarep. Kuwi nek kowe blu, piye blu? Blu. Iki wis dikunceni lho, blu. Sing njaluk cah wedoke blu. Ini si jomblo lanang iki. Jomblo fisabilillah niki. Masyaallah. Niku dari takutnya sama Allah Subhanahu wa taala mikir niku, ya Allah, pripun niki? Gimana caranya saya terbebas daripada perempuan nakal ini? Wah. Gimana ya Allah? Nek iki piye carane rak ketawan. Ya ta? Ora konangan. Nek iki pikir piye carane bebas, tidak tersentuh sama sekali perempuan ini. Sallallahu alaihi nabi. Mikir. Mbak, ada kamar mandi enggak? Saya kan baru kerja, keringetan, mabuk kabeh. Tak aduse sing wangi, kok baru wis sakarepmu wis. Oh iya. Wong wedoke seneng. Ditambah wangi. Diantar ke kamar mandi, jero kamar mandi wong lanang jomblo iki bingung piye carane. Dari takutnya saking wedine kali Gusti Allah kebelet ngising. Kowe tau ora? Heh, nek pacaran kebelet ngising. Heh. Iki rasa pacaran iki. Iki durung pacaran lho iki. Ditawani, dikunceni. Ora kan konangan, ora bakal konangan iki. Tetep dia takut sama Allah, merasa Allah melihat saya. Wah, kebelet ngising ditoke. Toke. Terus rak disentor, rak disiram. Diusap-usap ke sawah ni. Sik gelem karo aku pura. Iki jomblo genah iki. Ora kowe-kowe ya neh. Sallu ala nabi. Ini jomblo genah diusap-usap ke sawah. Mbah wis piye carane kok aduse pokoke saiki yang penting bebas. Sing penting aku selamat teko perzinahan.
sapu-sapu sak awak serabuti kebabeh sampai sikil. Metu teko kamar mandi, terus wah wong wedok ngamuk diusir. Alhamdulillah. Seneng niki jomblo niki. Nah, terus baru mikir, iki carane piye iki ilange mambune iki piye? Lah zaman biyen iki ra ono sabun, ra ono sampo, ra ono. Wah niki adus bolak-balik niki mambune tetep ono. Akhire ngantuk, kesuwen aduse to. Ngantuk turu. Turu mimpi malaikat Jibril, bayangno mblo. Mimpi malaikat Jibril mblo. Mimpi malaikat Jibril. Dalam mimpi tersebut malaikat Jibril gedek-gedek. Hebat mblo. Luar biasa. Nabi Yusuf ra kaya awakmu. Trikmu iki to, ngusap-ngusap ngising mong kuwi. Iku Nabi Yusuf gak kepikiran sampai sana. Jenengan nate mboten, maos nang dalam Al-Qur'an cerita niku. Nabi Yusuf saat diminta oleh Zulaikha untuk berzina dengan Zulaikha, Nabi Yusuf napa? Melayu. Didarik-darik kali Zulaikha. Mboten teng kamar mandi, tidak melakukan seperti yang dilakukan jomblo kuwi mau. Tapi kowe kok iki kepikiran tekan kono ki. Otakmu ki piye to, Mbak? Malaikat Jibril gumun ngono lho. Heran. Tekan kono ki. Masyaallah. Malaikat Jibril sampai kagum-kagum heran-heran. Masyaallah. Wis tenang wae. Mambumu sesuk ilang kabeh. Tak usap awam. Diusap-usap kali malaikat Jibril. Bangun tidur langsung serumah sak kampung semerbak bau minyak mesing. Setiap orang itu lewat bau minyak mesing. Berkat napa mblo? Berkat apa mblo? Berkat ngelakoni sing halal. Sing halal. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma.